Wedaring pangandika pinangka mimbuhi kegiatan kemantepan Bapak Sumadi. Sinalira pun Bapak Slamet Pamuji, Sekretaris Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul pinangka sulih sarira Bapak Bupati estu damel mongkok bombong berak berawa ing wartaya tumrap Bapak Sumadi. Mugi sedaya pandonga pangujub saged kasembadan ingkang sampun mijil saking Bapak Slamet Pamuji. Sinartan nyerantos adicara candhaipun kula aturaken sisip atur bilih. Sasampunipun wonten ngarsa penyanyi sedaya kacaosan pakurmatan wujud unjukan lan pengamping. Muga pareng kersa angresepi kanthi mardika ing penggalih badhe kirang aos punapa dene kirang miraos. Sangya para tamu ingkang kinurmatan tumuli tumapaing adicara angka 3. Nun inggih lung tinampen paraga tokoh cucal saking Bapak Sumadi dumateng Ki Dalang Alit Yusuf Ansor. Wonten kalodhahan menika Bapak Sumadi paring dawuh dumateng ingkang putra kinen anyalirani. Sumangga. Tepuk tangan untuk Ki Yusuf Ansor, semonggo. Para tamu, para pamirsa kawuningono, bilih pagelaran menika dipun live streaming lumantar 3 channel. Setunggal Ki Yusuf Ansor channel, kalih Ian Campur Sari channel, 3 Mu'atifah official channel. Saha samangke badhe ugi ngrengga swasana ngregengaken pagelaran Ringgit Purwa kanthi bintang tamu sinalira sinten nggih lali kula. Apri lan Gareng Tralala. Sampun ngantos gumingsir saking palenggahan, sumangga dipun preksani. Panjenenganipun Ki Dalang, para kanca niyaga, paraga waranggana, sasampunipun kacaosan gunungan mila purba wasesa wonten ngarsa panjenengan sedaya purwa madya dumugi ning wasana, kula aturaken sasekabipun samangke dumugi ning panutup adicara menika. Miwah saking kula kathah lepat nyuwun pangapunten, kula pungkasi billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gila
Kuin sembaniring ulun kapurpa resang amur ping ratu mringsanan ingkang mringkanan siing tasik maweh buka kang saweka Sesanti Nur gumaraning rat Pramudita sinabu ing kandhingan ulun tinar buka piwaraning kandha kinupin langening budaya luhur mridadya tepa palupi marsudi teteking garming reka utaman purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng kuna ngemu surasa yen narasaya karaos mulacari rohang rasa wandi wuruhing diri rasa rumangsang rumangsani lir jalma angelo kaca jarwe wis rinakup caing carita ala becik wis kagelar jroning pagliran Yoga Catra mriksani pagelaran inggit purwa Surya Candra ndari mangartika wis kinurba dhateng awasa sahari aratri awangidri pawana purwateking duk sinoglir kwandi temat dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetungkulan tangkar tumangkar toya sinirambun toya Jawa patring krempya dadi padhang ing kutu-kutu walang atuga burun wonom yang burun tuya dadi branan tanpa wicalan padang tramangan senari sanggang Arnawi ingkang arsa murpawani jagat munggih jagat wetan tumunggup-munggup munggih ngalengan muga rabang pranganga lamun keksi ya dilat-dilato bumi saya dangu sumur sang jembang arko katon semeblak kanan kiri ning abang esmu jenar kabur bawan sinari sang iwang basonto tanung katon ijo royo-royo amangku gunung ingkang biru moyo-moyo bojo ing gunung nemelan gendanu kasinuring prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makudha mega panpetawis dangu soleh kawula tasih tinel warsa angupaya buka karo Tegal sawahe anglur sirur tatana pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul karo lukune anggiring raja kayane sawane ana pirembagan Samara Wangi Sang Hyang Arkasaya dangu saya inggil wis katon melo sinari jagat tunung ingkang kiblat papat lor kidul wetan mewah kulon sinaring jagat kang samya rebut byata rebut teja rebut kukuwung randir datan wonten ingkang amadani kekuwunging praja negari Ndarawati
ya negaring Duraka ya negaring Jenggala Manik ya negaring Jenggala Pura apan jare karo pambekan kondo sareding mangke karana negaring Durawati dumati saking pulo-pulo bebanjaran sinasap pantaya benawi dinampi ombak samudra binang langut kang tanpa wagut pegating paninggal kapantok urining Cakrawala wane-wane cokring wisik samene krebing jurang corong kinepung gua serung genarya sesa peksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisir andar sasana jembar kepekaning pasir gumalang garis pinggir sadetan kuciwa cinawi dukulan kang mawe kesasan janing diri tanem tuhang rembuyuk royo-royo karang kitri rowe-rowe ron kalopo bumi subur pasiten mawur satengah pinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan rangsang langit lenggak lengguk lampai toyo mijil saking sendang-sendang mening tirtane iline binara para planut nampi waduk birentung-bentung kinarya ngelune sawab yang pategalaning nara kesma mogal panguling tane bebasan tatanan bumi sajeng kangkang selasta tinanduran kang murakabi pandya bathari silang gelar pasabinan jaya rukmi sareng binangka pratiwi ateganggo bojeng ngambuyu gedhongane ambe kowe nganti kaya manglung manggon pitande polo kependem, polo kesimpara, polo gumantung sadutan kuciwa cinawi dukulan kemawe kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya tewen sansayang rembaka lamun siang aglaring mangunan lamun wanci sarap surya samyong mulih marang kandange dewi-dewi tatanana carane kandhang aku kinanjing malang lapet tebih saking tindak Dursana Cuti samya sayek saeka kabya karo rusa bangsa tuwin negaring Jenggala Pura ana gongimbanging gunung anggung renangsa mriya lestaruron tumurun Ratu Merah sadaya dadi guru-guru kaning lingkungan langkung-langkung lamun tinaliti sampun samya samet ing sanggeman sepen tebih saking tindak sansaya sinansaya winada wida anane mumat sinamatan daya dinayan sawiji mapan satun jejiban kang mujud temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya kenging binasaken negaring Durawati nalika semana agi manjing marang jaman Kecana panjang munjung pasih pawugra cinawi kemari pakar tata-tata raharja dasar guru kang gedhe bore padhang jagate dhuwur kuseta tatu kuncarane turta kasusuring manca praja silata wau ingkang ngasta pusarating bangsa negaring Durawati wenang rudan camodasana maring sang Watadasa 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ya Sang Danardana ya Sang Padmanaba ya Sang Wisnumurti ya Sang Narayana nalindra pepakuning bumi ingkang nganggo njejegaken wataman wisajuga lenggah madaring Damparekcana ora montor-montor sipating ubana riyaya Sang Hyang Bathara Wisnu dewane kabagyan Ngejawantah pinayang bayang sangjaning para hapsara hapsari kawis ketinggal manggo tanggung jaka paloro-loro katra banyak dalang sawunggaling Arda Walika kang dadi pratandha langsitaning ndra keprajan negaring Durawati ya negaring Dwaraka para kawula sami gandeng pasisiran jejel riyel rapet pepet bibit para sasata tepan dengkul datan persela prandene anambirawi punika ngrakana ing panduru Sang Prabu Baladewa ya Sang Kakrasana Waning Winta Wasi Jaladara ya Sang Prabu Balarama Sang Prabu Baladewa menggerakan purgaipun senopati negaring Durawati nenggih Sang Raden Harya Setyaki ya Raden Tambakyuda ya Raden Yuyudana ya Wresni Wiraya Bima Kunding Senopati Durawati menggerakan purgaipun Pepati Wangka Praja negaring Durawati anenggih ingkang pidhaleming Widara Kadang
Rakyanapati utawa ya Rakyanapati Kresnenggara bangun lasitaning driya tidhem permanem tatanana bane walang alisik tatanana jan mengkang anyabawa para kawula samyut jejel riyel rapat pepet bibit yayah katuwing samirana parandening mangke tatan wonten gegodhong ingkang ngobah samira tatan mambang kapiyar sumung swaraning pradonga pipa pangling maranggana sigra merwani pangandikan Datu tintrem madring kawontenan kedhaton negaring Darawati duwi sang nata harsa medhar sabda pangandika Datu kumanggule wijining pangandika Sang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang dari kababaring lisan harsa ndang dhumateng rawuhipun ingkang ngraka nggih Sang Nata Prabu Baladewa tanggaping kadi risang nalindra agung harsa ngangsek rawuhira Rakan ingkang sasongko kumenyara puri mangkin tanpa sirah mas murub ning langit
tinon neng pasewakan busana maneka warna Sepak Puspetangu Dyono yang pancerah Sarawarukma Ranggeng manik nara mata obrok papanyo kang sumerat kenyaring teca kaliwaran ler ke asisireng date wimpo kekonco amre Katiuping maruta bandha saparan mangambar tungas Anjreng kampus Pitarum kasilireng samirana mre
Niwang Sukmana mangadilunui ana sasmintan ingsun jagat wasisaning Bathara Kakang Patih Udawa mengko dhisik Kakang ayo ndadake kaget pengenira si Kakang Patih Udawa wondene sira ingsun wijana ngarsaning manira Kakang Patih Kresnengkara baunut-unut ning Gidewadi sembahan kula Wanara Saptatama Padukami Cidemateng ingkang abdi kepatihan Sinuwun ing jawi sanget watos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan Sinuwun baunut-unut niki ya Kakang Patih Udawa ya marmane kadipanan anggon sira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun pranata tata rakiting kaprajan negaring Ndorowati marata tyagi aturana lan panjenengan ingsun samendang aja nganti kang karempin Kakang Udawa menawi paduka ndang ubat tata rakiting kaprajan negaring Ndorowati tartentu kula mboten badhe suwala Sinuwun tartentu sadotan badhe nguji wani para kawula samya sayog seka kapti karo luring rusa bangsa tuwin negari ing Dwaraka pendhaipun para prajurit ingkang boten kendhat anggenya tansah gegladen olah kredane kaperang sawanji-wanji praja paduka katempuh parang muka tartentu boten badhe anggepuk kunca paduka Gusti kula Sanata Sinuwun ing Ndorowati ingkang abdi kepatihan rembug kasawarna putung sumangga kabandhemna Sinuwun baunut-unut niki ya Kakang Patih Udawa gawe bumbung sartane gawe marem teka jangkep kang dadi aturira ora liwat pakanan kang utama wae tindakna selawase urip Kakang mrenging sampun paduka dawaken tartemtu ingkang abdi mboten badhe suwala nanging derengan sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk Sinuwun ya Kakang Patih Udawa tak tampa tiba sepadha-padha ora liwat prayogan nanggonira ngadhep ana ngarsa ulun ya ngarsaning sono ning Marajanegara Ndorowati Kakang Udawa banuk nun sampun boten kirang prayogi Dewaji sembahan kula pengayoman kula nring Madyapada prapteng delahan Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna banuk nun niki kadangipun Kakang Dimas Setyaki padha kanthi harja sapraptanira Dimas saksewane siadi ndak timbali ngadhep ana ngersanipun Kakang Dimas Tambakyuda Punamit pasang liman tabe dina bina kula dulu dipawing tawang tuwang dina pateng tulak mandu Koko Prabu Wantar Sabto Paduka Koko Prabu Amisi Wiswanipun ingkang rayipun Setyaki garba ruji wilujeng sowan kula mboten panggalang setunggal punapa marang kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Koko Prabu ya Dimas Setyaki tak tampa ora lewat pangestunipun Kakang Tampanana Dimas sampun saged anggen kawula budya karya Cimat Setyaki wonten timbalan Janur Gunung kadingaren swaramu beda nuwun sewu Koko Prabu kula mriku digangare kapengker ngunjuk es jeruk moko ngantos telas 3 gelas ngantos kados mekaten kawontenanipun ingkang rayi lha ya sesuk meneh ki ngati-ati to Dimas iya nuwun sampun kula ngati-ati wonten esipun punika seger sanget. Pramila kula teruske kula lajengake tungli sak jumbuh telas Koko Prabu. Iya. Prayoga nanggonmu ngadhep sampun boten kurang prayogi. Nuwun mangke Koko Prabu. Sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa wonten praja negari Ndorowati ingkang rayipun Sri Bathara Kresna
ngaturaken pudya pangastawa tuwin pambagya raharja mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu saha rawuh paduka mugi manggih kesarasan Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Balarama jagat pangestu Korwayah para jagat Pandendra Jaladewaku kadangipun Kakang Yayi Prabu Ndarawati ya Yayi Siade Prabu Ndarawati amiji kelawan sawanipun Kakang wis slamet prayoga sawanipun Kakang adasa Karabeda kalih sing sambi kala durga mendhak kala sirna nirbaya nirwikara Kresna pudya pangasta wis pun Kakang tampa gawe bombong atine pun Kakang ing Mandura ora lewat pun Kakang ngaturake salam taklipipun Kakang kunjuk ana ngersani Yayi Prabu Sri Bathara Kresna Yayi Prabu Kresna inggih Koko Prabu sampun kula tambi karya Candaka Panglingga Murda mboten langkung kaskecaken lenggah paduka wonten Praja Negari Ndarawati ya Kresna kaya ora kurang prayoga Yayi Prabu Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Setyaki tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang ing Mandura wae tampanana sira atur bekti lan pun Kakang sampun sanget anggen kawula bendya kaya simat paribendane kasantosan mboten langkung kaprajugaken lenggah paduka Kanjeng Prabu Setyaki kaya wis ora kurang prayoga Dimas sinuwun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun Kakang Udawa iki sinuwun Kakang Udawa wonten timbalan ora teges aku ngurangi pakurmatane Kakang Udawa minangka jejering mrangka praja Nayaka kowe kuwi minangka patih ning Praja Negara Ndarawati Kakang Udawa akur matur kelawan kowe keparengipun kados pundi sinuwun yen to Yayi Prabu Ndarawati utawa Dimas Setyaki sing ngaturake sembah ngersane Prabu Baladewa tak tampa sartane tak paringi pangestu jernyatane kuwi minangka pratandha bektine muda kelawan werda taruna kelawan kang luwih tuwa iya nanging segedhe pangapuramu yen to Kakang Udawa ngaturake sembah ana ngersane Baladewa sing gedhe pangapuramu Kakang Udawa sembahmu ora tak tampa waduh kula nuwun sewu sinuwun lajeng dosa lan lepat menapa ingkang sampun kula lampahi teka paduka kagungan sloga ing kados mekaten Kakang Udawa wonten timbalan Kakang Udawa ora duweni luput apa-apa ya mung pernahe sartane luwih trepe coba ndaturi ngeling-eling Kakang Udawa ndaturi supayane kowe ngeling-eling kelawan lakon sing wis kawuri nalikane aku isih mapan ning Widara Kandhang mesti wae aku kelawan Yayi Narayana nalika semana tansah digula wentah dening wong atuamu ya Bapa Sagopa sartane Kakang Udawa ingkang tansah angulati sak laku jantrane Kokrasana ora kendhat Kakang Udawa uga tansah ngemong kelawan Baladewa kuwi sing sepisan teges ora pantes sartane ora wangun yen to Baladewa nganti wani nampa sembahe Kakang Udawa sing gedhe labuhane tumrap Lata Mandura kuwi sing pisan ping pindhone Kakang Udawa kuwi luwih werda tinimbang Baladewa Kakang Udawa kuwi luwih tuwa tinimbang Kokrasana Toro ora ana jamak lumrahe ana werda kok ngaturake bekti ana ngersane taruna kuwi ora memper sartane saru dinuli yen to dipidhangetke Kyai akeh. Mula ndak jaluk lila legawa atimu ya Kakang. Sembahe Baladewa tampanana Kakang Udawa. Waduh nuwun sewu sinuwun. Walet menapa ingkang badhe tumiba dumawa wonten ngersanipun ingkang abdi kepatihan teka paduka ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Kakang wonten timbalan. Tampanan iki lahir batin lahir terus sing batin saka atine Baladewa ora tak tutup-tutupi iki rasa bektine Baladewa kersane Kakang Udawa waduh inggih sinuwun inggih matur sembah nuwun kula tampi dawah sami-sami walah ora ngira babar pisan aku ning omah iki diwaneni bojo tekan kene entuk sembahe Nalindra matur sembah nuwun sanget sinuwun ya Kakang Udawa tiba sepadha-padha nuwun mangke Koko Prabu damel kejet ana sing manahipun ingkang ngrayi pun Sri Bathara Kresna teka dinten sakmenika paduka Kanjeng Koko Prabu rawuh ngabyantar wonten Praja Negari Ndarawati wonten wigatos menapa Koko Prabu Kresna wonten timbalan sing gedhe pangapuramu wektu dina iki pun Kakang sowan
yektine ingkang sepisan mung bakal tinju marang kanan Prajanegara Ndrawati. Ingkang ngetitik sakwarsa kepungkur pun Kakang Suwan ing Prajanegara Ndrawati kanane urung kaya mangkene. Teka wektu dina iki pun Kakang prapta ning Prajanegara Dwaraka. Biyo Kresna. Lah kok dadi kanan Prajanegara Ndrawati wis kabangun kaya mangkene loke. Dimar-dimaru kangkeng padha kencar-kencar temah madangi kahanan Prajanegara Ndrawati ning Kutagara mudune ning Karang Pradesan. Ya ing Karang Pradesanan. Kresna, kahanan kaya ngene iki sing pun Kakang pengin, kahanan kaya ngene iki sing tansah dakjab supayane pun Kakang iso tansah mbangun kahanan Prajanegara Mandura satemah para kawula iso mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda senajan to ingkang padha mapan ing Karang Pradesan. Kresna, kahanan kaya ngene iki aku bombong, kahanan kaya ngene iki aku mongkok. Merga ning atase Si Adi, ya Yayi Prabu Kresna madheng nalindra ing Prajanegara Ndrawati kuwi. Negara Ndrawati kuwi nuwun sewu luwih cilik kukupane tinimbang negara Mandura. Nanging wondene iku carane kok bisa ngluwihi marang kanan Prajanegara Mandura. Biyo Kresna pun Kakang marem sartane pun Kakang bombong sartane seneng kalan apa kang wis kelakon mbok tindake. Sartane sira Si Adi wis kelakon ngayomi ngersane para kawula dase. Inggih Kaka Prabu, sedaya prakawis menika tartentu menawi mboten dipun paring sabiyantu kelawan donganipun para sepuh miwah golong girikipun sangya para kawula tartentu mboten badhe kelampahan. Ya Kresna. Nanging Kresna, dudu kok perkara iki sing pun Kakang bakal aturake ana ngersane Si Adi. Merga ana perkara ingkang luwih wigati lan perkara iki dadi legetan sartane geganjelan manahe pun Kakang ing Mandura sartane aku kudu ngaturake perkara iki ana ngersane Yayi Prabu Ndrawati. Perkawis menapa Kaka Prabu, monggo kula aturi maring dawuh menawi kepareng tumunten ngawedhara ing kathah nanging menawi wadi tumraping para kadang senrawi kula dherekaken manjing catur netra wonten salebeting kedaton kelan ingkang rayipun Bathara Kresna Kaka Prabu. Kresna wonten timbalan telung bengi kepungkur pun Kakang iki nampa sasmita. Telung bengi kapungkur pun Kakang nampa wangsit saka para Jawata lumantar pasumpenan. Ing rikala semana ning malem Sukra kasih pun Kakang ngantuk sasmita dewa paring wisik lawan pun Kakang. Wonten sabdane dewa ana talinganipun Kakang lumantar sasmita ya ing pasumpenan iki mau. Dewa dawuh lan pun Kakang didhawuhi supayane nggayuh kanugrahan kuwi mau. Inggih Kaka Prabu. Ya. Lajeng kula nuwun sewu. Kanugrahan menapa ingkang badhe dipun tumedhaken sartanipun kanugrahan menapa ingkang dewa dawuh kelawan padukan Kaka Prabu supados kagayuh. Kresna wonten timbalan. Kanugrahan kuwi mau aran Wahyu Purba Sejati. Wahyu Purba Sejati. Ya. Wahyu Purba Sejati. Dudu Wahyu Purba Carita dudu Kresna. Inggih Kaka Prabu. Wahyu Purba Sejati. Nalika semana dewa paning dawuh kelawan aku supayane Baladewa utamane turas negara Mandura supayane nggayuh wujuding Wahyu Purba Sejati. Wondene ana ngendi papane nggone kudu nggayuh wujuding Wahyu Purba Sejati kuwi papane ana ing Astana Gadamadana. Inggih Kaka Prabu, kedadipun gayuh mapan wonten ing Astana Gadamadana. Ya Kresna panjenengan. Lajeng kula nuwun sewu. Lajeng ing sakmangke kados pundi anggen paduka badhe gayuh wujuding Wahyu Purba Sejati. Kresna, perkara iki pun Kakang taren dhisik ana ngersani Yayi Prabu Ndrawati. Pergo Astana Gadamadana kuwi papan pesanggrahane para luhur turasing darah Mandura kalebu Kanjeng Rama Prabu Basudewa sinare aku ning Astana Gadamadana. Mula ora aneh Kresna yen to pun Kakang entuk sasmita kanggo ya mangkono. Mergo aku iki kalebu putra pembayun saka Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Kresna, sasmita saka para Jawata sing tak pamul mantar pasumenan iki mau bakal tak tanjake ana ngersane Yayi Prabu Ndrawati. Gandeng Yayi Prabu Kresna kuwi nalindra ingkang wasis ing samubarang lir aku njaluk tuntunan Kresna.
aku tuntunan supayane aku entuk wujuding wahyu purba jati mau. Mula saiki aku njaluk dawuh pangandikane Yayi Prabu Kresna. Yayi Prabu. Panglaramyan ingkang driya lirewang candra katawangan sumu ing jas katuretan limut kabyarsaning lojit remeng triyoma nabung kagowong ing nyawang wisesa kagowong ing nyawang wisesa jagat pangestu Karwayah Bathara jagat Koko Prabu teka kaget manahipun ingkang rayipun Sri Bathara Kresna teka kula nampi dawuh pangandika paduka jalaran kula nuwun sewu Koko Prabu pangandikanipun paduka Kanjeng Koko Prabu menika sami ingkang dipun raosaken miwah sami kalian menapa ingkang kula tampi sabta hari kapengker dewa ugi ngendikaken sami kalian menawi paduka dawuhaken ngersanipun ingkang rayipun Sri Bathara Kresna wila jagat Dewa Bathara Kresna wonten timbalan nek ngono dewane bar misik ning nggonamu terus ning nggonaku ngono apa piye mbok pilih mekaten Koko Prabu wala taala yen mangkono pancen mbok menawa pancen wujuding wahyu purba sejati iki kudu digayuh dening turas Nagaring Mandura. Inggih Koko Prabu. Lah saiki aku tak takon. Wahyu purba sejati kuwi werdine apa Kresna? Nuwun sewu. Mesti kemawon mboten pantes menawi ingkang rayi medharaken wonten ngersanipun paduka Kanjeng Koko Prabu. Lire piye? Merga nuwun sewu sampun ngantos sing sak mangke ning atasipun kula menika taruna tumuli medharaken atur pangandikan wonten ngersanipun paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang langkung werda tinimbang ingkang rayi. Sampun ngantos sing sak mangke wonten tetembungan Kebonusu Gudel. Lho Kresna, wonten timbalan Koko Prabu. Sing jeneng wong njaluk kawruh kuwi bebas. Sing jeneng wong njaluk kepengin ngerti werdine salah sawijining kanugrahan utawa wahyu kuwi ora ana pambengane. Ora ana watese. Tur meneh yen to nuhuni marang tembung Kebonusu Gudel. Ya wis ora apa-apa, Kebonusu Gudel ora apa-apa. Waton gudele disusu karo kebone isih gelem, ora apa-apa Kresna. Pun Kakang njaluk dawuh Si Adi. Wahyu purba sejati kuwi werdine apa? Mekaten Koko Prabu. Menawi paduka sampun paring dawuh kados mekaten tartentu kula namung badhe matur. Gage paring dawuh Kresna. Nuwun sewu. Sak mangertosipun ingkang rayi mitrat petanganipun ingkang rayi Ndarawati purba sejati menika estunipun wonten sekawan warni petang perkara inggih ingkang sepisan nggih menika ingkang sinebat cahyaning rat lajeng angka kalih menika reksakaning rat angka 3 wimbaning rat lajeng ingkang angka sekawan menika yuwananing rat cahyaning rat, reksakaning rat, wimbaning rat, sartane yuwananing rat. Inggih Koko Prabu. Cahyaning rat menika wahyuning ratu. Sinten ingkang kedunungan cahyaning rat menika sak mangke badhe pinardawa kamulyanipun tumurunipun.
Saktedhak turunipun badhe dados Nalendra. Lajeng angka kalih wimbaning rat menika wahyu baboning Nalendra. Menika ingkang kedah nampi inggih menika wanita. Awit ing kanugrahan menika sampun sinebat wahyu baboning Nalendra teges wanita menika ingkang badhe angandhut dhateng turasing Nalendra. Menika wonten ing Nuswa Jawi. Cahyaning rat wahyu Nalendra inggih Koko Prabu. Banjur kuwi mau baboning ratu inggih wimbaning rat baboning ratu Resna inggih Koko Prabu. Sing ketelu apa? Lajeng reksakaning rat menika Wahyu Patih. Sinten ingkang kedunungan Wahyu Patih menika menjang turasipun badhe dados rangka wonten ing Nuswa Jawi tegesipun nurunaken patih wonten ing Nuswa Jawi menika. Reksakaning rat Wahyu Patih inggih lajeng yuwananing rat menika Wahyu Wadat. Wahyu Wadat menika kula nuwun sewu, sinten ingkang kedunungan menawi Nalendra mboten saged nggadahi garwa langkung saking setunggal. Kersa wonten timbalan Koko Prabu. Nek iso mbok aku aja dientuk yuwananing rat. Lho nuwun sewu sing jeneng Wahyu menika mboten saged milih. Aku gane entuk Wahyu Wadat. Liripun kados pundi? Mboten kersa sebab punapa. Wah, latene ora iso rabi pindho aku Kresna. Sampun to Koko Prabu timbangan jodho menika setunggal kemawon menawi miturutipun ingkang arayi menika sampun cekap. Alah, siji cukup apa? Nyatane garwamu telu wit colongan kabeh kok. Sampun to Koko Prabu. Sampun ngantos dameling semanahipun ingkang rayipun Ndrawati. Koko Prabu, piye Kresna? Gandeng sampun wonten trontong-trontong sulaing pepadang ingkang badhe nampi wahyu purba sejati nggih sepisan madu Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Lajeng ingkang angka kalih ingkang rayi ing Ndrawati. Menapa mboten langkung saenipun menawi neter dhateng ketriyamanipun ingkang rayi pun lara ireng. Dipun kanthi supados nderek ambudidaya anggaya wujuding wahyu purba sejati menika sinten mangertos bilih sak mangke Bratajaya saged pikantuk wimbaning rat. Ateges menawi kula lan Koko Prabu mangke mrucut kadurungan wahyuning ratu nanging Wara Sembadra saged pikantuk baboning Nalendra. Ateges bakal pinardawa kamulyanipun turas negaring Mandura. Koko Prabu Baladewa jagat dewa Bathara jagat Pangestu Kresna wonten timbalan kengadawuh. Monggo dawuh si Adi kudu kepiye wae pun Kakang mung kari manut. Ingkang baku ingkang kudu nggayu iki ora kejaba ya mung kudu turasing Mandura. Jriyatane miturut sasmitaning dewa ingkang wis pun Kakang tampa. Sartane ditata, digelak wansine digege mangsane supayanipun Kakang. Sartane si Adi Ndrawati apa dene lara ireng supaya enggal-enggal tumuju ing astana Gadamadara Yayi Prabu Ndrawati. Inggih Koko Prabu nanging kula nuwun sewu. Wahyunipun menika sekawan. Mongko ingkang sampun kapilih anggenipun badhe nggayuh wujuding wahyu menika nembe tiyang tiga. Sepisan ingkang rayi angka kalih Koko Prabu, lajeng ingkang angka tiga pun Yayi Wara Sembadra inggih lara ireng. Lho banjur siji sapa Kresna? Ingkang setunggal menika kula nuwun sewu lho Koko Prabu, menawi paduka sarujuk menawi paduka mathuk. Ya. Wonten mriki menika ugi wonten ugi lenggah atmajanipun Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Inggih menika pun Kakang Udawa inggih Kakang Kresnengkara. Mboten sinuwun, mboten ngapa lho Kakang. Nuwun sewu. Mengene kula malah mung entuk wahyu napa niku wau sing angka 4 niku wau. Yuwananing ratu utawa Wahyu Wadat. Lah niku malah mengke mbebayani. Wong kula niku wong lanang gengsi. Kanca kula niku ngirit bojone paling mboten niku sekawan. Monggo kula nembe setunggal. Napa malah isin mengke nek kula nampi? Apa ora prayogane neter kan ketrimaning uripmu dhisik Kakang? Sampun matur nuwun. Kula mboten kedungan wahyu, mboten patheken sinuwun. Wih lah pancen wong ngeyel. Kakang Udawa, pripun sinuwun? Apa lupute yen Kakang Udawa nyoba luwih dhisik mapan ning astana Gadamadana? Pun, Kak mboten napa-napa. Mboten sanggaya wahyu malah kula
mapan wonten Praja Negari Ndorowati pun ayem tata titi tentrem manahipun ingkang abdi kepatihan. Ya wis Kakang Udawane ora gelem ya wis ora samuring-muring. Lho sinten sing muring-muring niku? Kula mboten muring-muring kok malah sampean kados ngaten niku. Koko Prabu, piye Kresna? Prayoganipun dipun tanting dumateng ingkang rayi pun lara ireng. Ya, perkara iki ngenteni mangsa ingkang prayoga Yayi Prabu Ndorowati. Sigra-sigra yen pramana kanca sigra ngrakit nawang sesangka. Nalendra mbek marwa sing sangkatri kumulung katri kumulung mangrompak ing wadya Karta kurareka kiri nang kono magawe klarira wang-wang Didematare kawontenan Praja Negari Ndorowati nalika semanten dada tintrim madaring pasewakan ndadosaken kanyur pirangka warja kanut jare wong inang warja jare wong keca nginanga durung abange durung manjing dasaring mertala kasaru geger njaba yang arsa keping guru wasiban puno amuk apa to kang dadi darunane ora nemajan wit gajah medhot saka wantilan kejawi amung wisawanipun alindra saking tlatah sabrang ingkang mantun minggah madaring datlohe Praja Negari Ndorowati Galia kaya bareng nganti nanggap karo kagat kang samya mulat. Lanut.
mendak alun tata trap silanira Naja makenastanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta jan ngandika magawe obranta jagat pangestu wayah para jagat Koko Prabu piye Kresna dereng ngantos paripun anggenipun ingkang rayi sak pirembagan sak pejagong nglawan padu Kanjeng Koko Prabu ing Mandura dumadaken babak nglayun jujulan usuli menika wonten arawipun Nalendra kamangka menawi kula titik saking busananipun menika Nalendra saking tlatah Sabrang wilah jagat Dewa Bathara Kresna wonten timbalan Koko Prabu parayugane ditintingi luwih dhisik kanane Nalendra iki liripun kados pundi dangunen yen to pancen praptane Nalendra iki gawe katentreman tumrap Raja Negara Ndrawati Yayi Prabu kudu nglungguhi bawa leksana minangka Nalendra ana ing Raja Negara Dwaraka inggih nanging yen to ratu iki mengko yen to sawane mung arep mbebutek banyu bening kanan Praja Negara Ndrawati minggira Siadi ora sah melu-melu pun kakang sing mungkasi perkarane. Kresna. Inggih Koko Prabu, kula aturi lenggah ingkang langkung sekeca. Yayi Prabu Ndrawati kaya ora kurang kepenak. Dangunan sawane Nalendra iki Yayi. Nuwun sewu Kisana. Sampun kinten kula tumambuyukti saweg sepisan menika kula wanu. Paduka menika Nalendra saking pundi lajeng jejulukipun sinten Kisana? Nunamil pasang liwat api Tina bina kula tuju wawaing jawang tuang Sinuwun Lina pada yang tulak manu Wah Wanter sabdanipun paduka Gusti kula sang nata Sinuwun Prabu Kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Sinuwun Wah Inggih Kisana kula tampi dawa sami-sami lajeng paduka menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun menawi paduka dangu dhumateng ingkang abdi awon-awon kula menika Nalendra saking negari ing Palangjiwan Nalendra wonten negari ing Palangjiwan ya enon sinuwun sinten jejulukipun Kisana jejuluk kula pun Prabu Lokazanti Prabu Lokazanti Lokayanti sinuwun awit logat kula menika nggih dados sek pramila mboten mantep menawi nyebat jejulukipun ingkang abdi pun Prabu Lokazanti inggih Kisana ya nuwun Prabu Lokayanti nggih nuwun sewu sinuwun wah menapa kepara saestu ingkang abdi pun Lokayanti sowan wonten ing Raja Negari Ndrawati inggih Kisana mboten wonten kalih inggih kula piyambak Penata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Waladala. Ya. Wah. Menawi ngaten mboten rugi anggen kok kalangan malaya ngidri jagat
Wah, madosi wonten pundi dunungipun Mraja Negari Ndrawati? Wah, matur suwun sanget sinuwun. Matur suwun, matur suwun. Bekti kula katur sinuwun. Inggih Kisanak kula tampi dawah sami-sami sinuwun Prabu Lokayanti. Nuwun sewu. Ingkang lenggah wonten ing sakwingkingipun ingkang abdipun Lokayanti menika sinten? Menika kadang kula inggih kadang ingsun inggih nata ing Mandura pun Prabu Baladewa. Sinten? Nata Mandura pun Prabu Baladewa. Wah, ladalah. Ya. Prabu Baladewa inggih sinuwun. Wah, Nalendra kondhang galakipun. Inggih. Nalendra ingkang tansah nengenaken marang kawibawanipun. Datan wonten setunggal kemawon Nalendra utawi negari ingkang wantun anantang dumateng kaprajan negari ing Mandura. Luar biasa. Inggih sinuwun Prabu Lokayanti. Iya non inggih sinuwun. Nuwun sewu sinuwun. Dos pundi? Damel kaget arawuh jengandika wonten Mraja Negari Ndrawati wonten wigatos menapa? Nuwun sewu keparing ingkang abdi matur ingkang sepisan kula badhe ngaturaken Kopat Januri tuwa menawi lepat kula nyuwun pangapura. Inggih. Kula tampi dawah sami-sami salajengipun kula badhe nyekar maca pat dandang gula menawi lepat kula ugi nyuwun pangapura. Inggih kasumanggaken Kisanak. Menapa? Cakepanipun menapa? Lho mboten cakepan menika kala wau parikan. Oh mekaten. Lah nggih. Menika kala wau parikan sinuwun sanes kok cakepan kula badhe maca pat menika mboten. Awit swara kula menika nggadahi infeksi saluran laras. Dados menawi kalian laras gamelan menika sok-sok kala mangsane kula tumpang tindih. Inggih Kisanak. Iya non. Inggih salajengipun kados pundi sinuwun? Nuwun sewu sinuwun. Kula badhe ngaturaken tebasiti sekul binunteling Rangka Pawapun utawa bila wonten lepatipun ingkang abdi pun Prabu Lokayanti. Sepisan sowan kula tetinju dumateng Kararjan wonten Mraja Negari Ndrawati wonten tungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging kula menika dipunutus dening Ratu Gusti kula Nalendra tawang gantungan inggih menika pun Prabu Godayitma. Jagat Pangestungkara Prabu Lokayanti wonten timbalan sinuwun. Wah, paduka menika Nalendra teka tasih nggadahi Ratu Gusti teges paduka menika Nalendra utawi negaranipun Maduka negari ing Palangjiwan menika negari jajahan. Nuwun sewu. Negari kula menika sanes kok negari jajahan. Nanging nuwun sewu sinuwun mugi dados kawuningan. Kula menika Nalendra telukan. Lah inggih mengaten menawi ngaten negari paduka menika negari jajahan. Mboten negari jajahan menika mboten. Awit sakala mangsanipun pendak setunggal sasi pisan. Pendak setunggal candra kaping pisan menika negari kula negari Palengjawan menika tartentu ngaturaken glondhong pengareng-areng peni-peni raja peni guru bakal guru dadi wonten ngersanipun sinuwun Prabu Godayitma ing tawang gantungan. Lah nggih menika naminipun negari jajahan sinuwun. Mboten, Pak. Mboten jajahan, negari kula menika madeg piyambak, negari kula merdeka. Inggih Kisanak. Nggih. Kula menika aturi maspaosaken. Kula menika Nalendra telukan. Inggih sinuwun inggih. Wah, piye tak sarete piye wae Kresna? Sampun mangke riyen Koko Prabu mangke riyen menika rembakipun dereng cekap kok. Wah, mengko ratu telukan kok banggane ora jamak-jamak. Wigatosipun Ratu Gustinipun Prabu Lokayanti dawuh kelawan jengandika Prabu Lokayanti menapa? Nuwun sewu sinuwun. Estunipun ingkang abdi sowan wonten mriki menika kula mboten mangertosi perkawis wigatosipun menapa sinuwun Prabu Godayitma dawuh kaliyan kula. Lho nuwun sewu teges mesti kemawon paduka menika mangertosi dawuhipun Prabu Godayitma. Nuwun sewu, menika wonten awala.
Kula sowan wonten Praja Negari Ndrawati menika kula namung supados ngaturaken nawala saking Ratu Gusti kula pun sinuwun Prabu Godayatma kunjuk wonten ngarsanipun paduka Kanjeng sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Meningaten punang nawala kula suwun tumrap samangke badhe kula surasa isining nawala sinuwun. Monggo sinuwun. Tan samar pamoring sukma sukma sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi ing asepi sinurasa isining nawala nalika semanten gagat tenggalih nata ing Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Surasaning nawala den waos urut sawiji mbaka sawiji ngantos telas dumugi tulising nawala ingkang pungkasan tumuli maos tanda tangan tapasta saking nata ing lawang gantungan Sang Prabu Godayatma kagating kalih nata ing Ndrawati tumuli katon rengu penggalih cipta rengganing Sang Prabu Baladewa. Kresna ning apa Kresna? Lah kok dadi kaya mangkono pasuryane si Adi ndak sawang katon cawus gayane katon rengu pasuryanmu. Apa isining nawala? Nuwun sewu Koko Prabu. Mboten nginten babar pisan. Surasaning nawala kula surasa tulisipun Prabu Godayatma menika badhe amboyong dumateng kadang paduka inggih ingkang rayi. Inggih menika pun Yayi Lara Ireng inggih Dewi Wara Sembadra. Menawi samangke ngantos nata Ndrawati mboten maringaken Dewi Wara Sembadra dumateng pun Prabu Godayatma. Negari Ndrawati badhe dipun biyuhi bathang sayuta, negari Ndrawati dipun badhe dipun bumi angus Koko Prabu Iblis lanat. Saja muntap lere kinem tatuka yayasinepi netra kocang ondarandir hitep nyomangolon cakrawatane rombaranang panus maring jajalanan sekertaning baune iblis lanat. Prabu Lokayanti, Prabu Lokayanti, wonten dawuh sinuwun mboten mangling menika sinuwun Prabu Baladewa dasar para nyata. Dawuh amiji dumateng wiswanipun ingkang abdi ing Palang Jiwan pun Prabu Lokayanti wonten dawuh menapa sinuwun? Aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe. Badhe nyuwun mriksa babagan menapa? Nggon munggawa wujute nawala sing arep aturake Yayi Prabu Kresna iki mau ning tengah dalan kowe nyuwek druwanging nawala apa ora? Nuwun sewu. Kula menika mundi dawuhipun sinuwun Prabu Godayatma kula mboten wantun ambikak langkung-langkung anyuwek dhateng druwanging nawala ingkang sampun kula pasrahaken dumateng sinuwun Prabu Kresna. Temah kula mboten mangertosi isining nawala surasaning nawala menapa sinuwun. Syukur binagi sewu. Yen to kowe ora mangerteni surasaning nawala pancen nyata kowe iki nayakaning Prabu Godayatma ingkang tansah ngabekti kaliyan Ratu Gustimu. Keparengipun sinuwun Prabu Baladewa dados pundi? Nanging perkara sing gawe muntape nata mandura Prabu Baladewa aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe. Apa nek kira-kira ora entuk gawe nggonmu sanane Praja Negara Ndrawati aku tak takon karo kowe apa Ratu Gustimu dawuh karo kowe supayane kowe bumi angus negara Ndrawati. Nuwun sewu. Rikala semanten Prabu Godayatma ugi dawuh kados mekaten kaliyan abdi pun Prabu Lokayanti. Nanging surasaning nawala menapa kula mboten mangertosi. Prabu Lokayanti pidhangetna. Lek menawa mripatmu gatekna gobokmu, surasaning nawala iki mau isine Ratu Gustimu Prabu Godayatma arep mboyong sartane arep nglamar lawan adhiku ya Lara Ireng ya Wara Sembadra. Yen to ngasi Yayi Prabu Ndrawati iki mengko ora maringake Yayi Wara Sembadra nang ngersamu ya nang ngersane Prabu Godayatma. Jarene kowe sagu arep ngebiyuki bathang sayuta.
Jarene negara Ndrawati arep dibumi angus. Bener apa ora Prabu Lokayanti? Ngajeng Siti Gong Siti Tanaya majeng tatanpa susila jagat nuwun sewu sinuwun pancen bener kaya mangkono sing tak jangka sinuwun Prabu Baladewa yektine pancen nggonku lumaku ning Prajanegara Ndrawati iki mau aku wis diparingi mangerti kelawan ratu Gustiku wis dimangerteni sartane sira Prabu Godayenma wis dawuh kelawan Nalendra Malangjiwan Prabu Lokayanti kalamunta surasaning nawala isine Prabu Godayenma bakal mboyong sartane nglamar kelawan Dewa Rasembadra aku uga sing wis saguh yen to Prabu Kresna ora maringake Dewa Rasembadra negara Ndrawati bakal tak bumi angus sinuwun menungso ora tatanan kowe sing wis arep gawe bubrakan negara Ndrawati Kresna lungguh sing prayoga ratu kae tak undurne ae Kerujukan geguyon dadi tangisan kanane Setyaki Koko Prabu iki nanging nuwun sewu mungkin dados ning kawuningan bilih catosipun perkawis menika kula mboten badhe dumadi menawi Koko Prabu Baladewa mboten duka yayasinipi lho Setyaki wonten timbalan wis wajibe yen to Koko Prabu duka merga mau panjenengan ingsun wis nampa dawuh pangandikane Koko Prabu yen to panjenengane Koko Prabu Baladewa ingkang bakal mungkasi perkarane yen to Nalendra kuwi mau bakal mbebudhek banyu bening kanan Prajanegara Ndrawati mula ndak jaluk Dimas Setyaki minangka senopati nrimo ing pandhem ya Dimas nggih Koko Prabu ngestakaken dawuh kula samangke badhe ngunduraken para wadya balanipun menawi Prabu Lokayanti mriku kajengipun Koko Prabu Baladewa ingkang ngunduraken bagus Setyaki ya Kakang Udawa wonten timbalan sinuwun ditata kabeh perkara sangjane para wadyabala sartane para kawula supaya ing kawula ingkang padha ora mangerteni kenthang kimpuling lalakon pojok mleret ing kanan supaya aja ngasih kasempiring ngaradan enuk nun ngestaken dawuh kepareng paduka sinu kados pundi
bubarno kang padha sibing sun kundur ngedaton nonun ngestaken dawuh keparing nyuwun pamit madal pasilan sinuwun ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Patih Udawa kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Purna gadining mananggilan Arsa sang nata kundurang ngedaton jeluk saking dampar kesana pinapit gambaran gading kadharaken sang jaring peromban jadi manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang sami ngambil pancaring keprabon kawisan saking mandara tintanya sang Sri Narana lamun kacandra pindha Jawata kairing widodara widodari